Pemelih kalih Pak D garangan Semarang ki. Aku wis ora enek rasa piye-piye. Kudu tetep tak bekteni. Sopo to sing ora ngerti Pak D garangan Semarang kok. Garangan iki mangsamu. Apa Pak D? Gareng kok garangan. Jare Mas Bayu kan nek seragen-seragenan. Nek cara Malang ya Malangan. Malangan. Nek Solo, Solo, nek Solo ya Solonan. Nah, nek gareng Oh yang Bayu Bayuan. Ora ono. Garangan wis beda meneh. oh beda. Nggih. Yo diaturke kuda kuning buka celuk. Mbak Elisa. Monggo ayo diaturke. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Apa? Bareng sing joget EKI.